1 juta. Apa 1 juta? 1 juta. Angkal deh. Nek ning Semarang kan ning iku ya strawberry. Apa kok strawberry ngono? Ora oleh barang. Jagung kene kira oleh meh? Ngawur. Kok mobile mlaku jalan dhewe. Ayo. Utu. Bayang karewet iki. Go sing di. Kono? Tareng Indo mambu. Hah? Strawberry hasil petikanku. Mau nek sing bentuke aneh kene ndi yo. Gue nak gede ngono penuk-penuk. Kene ya. Nek aku banyak. Potoi. Batako ning iki. Sambri. Mangga kono. Wingi ngetrake wong ning omah. Wes aku kok nang. Apa nih? Jajan enak karo sambel. Enak. Enak ra enak. Padu karo ngelotek. Jambayan. Rasane aneh. Ora enak. Enak ora. Rasane aneh. A few moments later. Iya api yo nggone. Tai poting. Iki penak yo urip ning kene ning kampung. Kaya ning desa ra. Heeh. Nek bengi ngeri. Tapi enak. Iki lho kok kalau main sing apa lho. Iki yo mati lho. Di. Sama ketari. Ini atas tuh. Ini kates kates. Iya, kates. Kates kates. Bisa dipepek ra? Wet kates, guys. Nah, enggak duwe mobil ra iso ndiri-ndiri. Tingkat telu ki ya. Lah kok anak gendera Cina karo Hong Kong. Apa garis kuwi ya garis e? Iki watake kantor apa ngono, Bang? Embo. Iya, ini perumahan to, Rek. Apa yo? Suasana nih, suasana nih. Enak ya, Pak?
penasaran. Asu deh, lucu. Mungkin ya ora perlu nganggungan ora masker. Ora apa? Mungkin ya ora perlu nganggo masker ah. Ora ta. Aja wong ora nganggungan. Soale kan nang kampung gone. Yo. Weruh tapi kan ya ora wedi. Kamu apa? Kamu kebun apa? Kapan beli bingung main? Orang petinya? Nggak ada. Mbak sama nuruh kiri nih di. Mau berarti kiri bakal nyerang nih. Menang ayo. Menang yo. Arau. Asung mau nuki orang setinggi. Melebuning ilalang. Wih wih kedim nih wih. Hai. Hola. Oh. Wong aku lagi bebek karo asu, Dek. Iki yo ngono jajane kok ana. Sek, iki buah apa sih? Kok kayak kerai? Oh, sing kuwi. Kok kayak kerai? Pak apa rono ki ana apa ning? Dua ndek emang, ndek ngomong. Oh, lha kok disene iki ndek ora leh lho. Ada wong sampo. Ndek iki bener ngomong ora entuk. Disene iki kan awake dhewe. Ngeyel lho. Lah iki tok ngeyel. Wes ta, nek seandainya aku ron, maksudnya dhewe rono, terus gua kan mesti ngomong. Wong takon kae wis are oleh ngono. Dadi ndek kan ngomong, ora aku ning ngene takon kok ngono ndek. Ada mungkin nek game laku terengkur adem. Iya anget kok. Ono wong kaya iki ora. Oh iya. Oh iya. Mrica. Tenan. Kok mrica? Kok? Iya. Iya, kandhane ngeyel, aku padahal ora ngerti. Ki aja nyemplung rono ki jero ki. Nyen iki ana ulane kok ora mbek. Ono. Kuwi ana. Kuwi ana anggure. Kuwi. Ho iki stroberine dibuak ning kene. Ho iki tempat dingi sing. Oh, ada pisang. Ini adalah perkebunan modern di Hong Kong, guys. Jadi perairannya itu dibikin seperti itu. Jadi self watering gitu. Terus ada pohon pisang di sini, banyak banget pohon pisangnya. Ada pohon naga di situ.
pohon buah naga maksudnya. Tapi enggak ada buahnya. Nggak bohong ya, anjir, ini nggak bohong. Ini nom, nggak kena mesin anora, nggak? Nggak, ini kok pasangan. Nggak, anora. Ya, oke. Ini cuma antara apa-apa, kok cium. Iki betau, iki buah apa? Butuh buah ini. Kacang apa? Ada di pinggir jalan. Ini rumahku ya. Di kayak kamar mandi nih, Mas. Kok sedap ini pasang ada linera? Mas mau ya tuh. Oh, kanan lah Brono, anane apa nah? Ora ana apa-apa, hanya jalan yang tak berujung. Di. Kae mau sing kono. Giliran kok Pak Nguyo. Aku ya Pak Nguyo. Puyuh-puyuh. Di jalan. Ora. Iya, njang dulu kok. Nek mlebune bayar apa? Bayar nek sing Tanya pakarnya itu ada di sebelah kamu. Mbak, Mbak, Mbak Anu.